Prahasta Lena seri 11. Patih Prahasta kacandhak gulune dening Kapianila. Kang sakmengko dedeke imbang, gedene imbang, lemune imbang, kadigdayane uga imbang. Patih Prahasta kang cinandhak gulune dening Kapianila astane sigra nyandak buntute Kapianila kageret satemah Kapianila kauncalake jengkelang nibani para wananara. Gereng Patih Prahasta galeyah ngidak dadane Kapianila. Cukat Trengginas Kapianila sigra nyandak sukune Patih Prahasta kauntir satemah Patih Prahasta ambruk ing Bantala. Kridane Patih Prahasta lan Kapianila gawe bumi horeg. Wit-witan sakiwa tengening kraton Ngalengka dadi ambruk blasah kasulayah. Senopati Ngalengka lan Kapianila datan ana sing asor lan datan ana sing unggul jurite. Gya ngetok karo sanenggih Patih Prahasta astane kiwa nyandak, astane Kapianila, astane tengenjata sak biantere marang sirahe Kapianila. Jengkelang Kapianila satemah ilang kekuatane Kapianila bali dadi sak kucing gedene. Guyu lakak-lakak nenggih Patih Prahasta kang ngawuningane Kapianila bali dadi sak kucing gedene. Satemah Patih Prahasta datan paring kesempatan marang Kapianila kang wis tanpa duwe daya. Kacandhak buntute Kapianila kauntang antengke kaya dene wong dolanan gangsingan. Sinabetne ing watu gilang nenggih Kapianila jengkelang plak Kapidara nglumpruk tanpa duwe daya kekuatan. Pungun-pungun Kapianila ngawuningane Patih Prahasta nyaketi sarirane. Gya ngadeg jenggirat mlajar ngoncating madyaning palagan. Mulat Patih Prahasta nyenyo Kapianila mlajar gya nguyak nganti sak kecekele. Lajalaja tinggal glanggang colong playu kowe munyuk biru. Tekan ngendi playumu Prahasta ora bakal ngeculke kowe ha. Pasumbare Patih Prahasta gya nguyak playune Kapianila.